Cuk tadi sore bisi-bisi kok kena bisi-bisi yo semetongi luwe ana padokan masa krewen tak ontal tewan itu gorengan ini iso kampung dulu enggak muhui kok pojokan iki kok ini rono aku Duh, panas ya. Semaya wis suruh semaya cepet kan cepet. Jancuk soponya nandur cakak wis sudah ini. Aduh, jancuk kecetit iki. Bisa nopo urut-urut iki. Urut wah iki ketombo kecetet koyo iki coba ae Don Ada apa anak muda? iki kula kecetet iso ngurut ah kok digunakan tulisannya pijat urut plus Anak muda. Ayo, kene lungguh kene. tak nunggu kene iki yo kadung nek ngono Iya anak muda, ora apa-apa anak muda. ngadep nang ndi iki Ngidul anak muda. itu ndi Sana ya. Nah. Wis ji urut ji Oh iya, di sini anak muda ya. dapat ana lagi Oh, anak muda. aduh Antol anak muda. Yes, tak lolos si anak muda. Kira lo omonganku anak muda ya. oke ji Ayo lo omonganku ya. oh iya ji Dul kondal kandul. kendal kandul Nang pasar tuku wakul. nang pasar tuku yakul Tiru nang pasar tuku wakul. dari sandu Ayo. nah Dul kindal kindul. dul kidul Nang pasar tuku wakul. nang pasar tuku wakul Ayo, tak tahu lo ya. Tak tahu ya. Apa itu? Oh, kita ji iki gede. wenteng malan ji lego ji Ya mesti yang gede ini nyantol nih. Koyokmu. Wis kawan. apa ji Tapi apa-apa lah. ana ayo kabar-kabaran Telepon Rene ku ganggu. Tak rono mulai. apa ji wis kerja kita Ya wis mulai. coba bayar yo Wis gak usah aku ikhlas nang kon. terus yo Iya. Waalaikumsalam. assalamualaikum Waalaikumsalam. kupat saiki tuh panas ya cuaca tak mendukung ini koyo aduh untuk ngisi kok lagi loro kuping kowe iki tuh wong tuwek kasih ketubruk bahaya mau melayu terus melayu cepet anti mampet sama niki mang katen andi, Pak? Katen nang omahe butuh kure. Butuhe ndi? Nek kono lho. Oh ya wis saya tak teno. Iya re. Ndi wong tuwek wong rek. Duh, salah jalur. Aduh. Ini Pak. Pak, sorry Pak. Mau Apa turune niki? Waduh, nenek ini.